Ada apa lagi toh Pak kok wis diceluk maneh? Iki lho tak dudoi. Lah kok malah sampean dudui piye toh Pak? Engko lak yo kembloh aku malahan. Maksudnya tak kasih tahu le. Loh enak kuwi. Tahu kuning apa tahu putih Pak? Beh, kowe iki kok panggah geblek ya to le. Wis rene yo. Kok panggah gak bener rek. Maksudnya Pak awakmu arepe tak kasih ngerti lek nek Kediri nek macan sing viral iki lho. Duh, iya toh Pak? Ndi Pak njajal tak deloke macan sing viral? Nyot. Eh? Lho. Empane kok koyo padha karo sampean to Pak?